Sakia penari gurun manira. Lah ta, ya bener. Iki lho tangane iki lho. Lah nagin ulo kok ke India kan ya ngene kita mlebu goyangan ngene terus. Ning udele jane diketokke sithik. Nek India iki Aja, iki udele dawa ya. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Penari gurun masih. Karo Kenapa itu? Ngasah isen wong aku wong tua ra isen. Ayo, Prasti, ayo. Sakia, ayo Pras. Ayo Bu. Sakia. Oh, ra isen ta? Ngasah lho, isen. Prasti wong ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Nah, Nyingkar nyingkur wiwitane ngelak boten napa-napa mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa Jarene iki nek ora trio ngene iki kurang sempurna. Lah iya, ning raga tua aku nyelak. ya diglogok si kewak diglogor Glegek kok glogok. glogok wiwitane Aja sak botole dipangan. nyingkar kulinane sak botole. Kang wadahe. nyingkur lingsem yen kemutan Neno. lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan gubuk asmara Ya, mangga. Mbak Ika Made in Gunung Kidul. Bola, ayo. Iki nek jogetan apik soalé. Bola-bali wis ngilangi lho kok Ika iki wis. Tubuhku sudah mulai ideal. Lah iya. Ya ora apa-apa. Wis susut ya. Turun berapa kilo sayangku? 3 kilo 3 sayang kilo, Wah. penting sehat ya, penting sehat. Jane nek ming arep medun awake iki gampang. Pripun? Bojone kon ndek bojo neh. Engko rak ngrantes uripe terus ngerti-ngerti kuru kari sirah tok kae ding. Iya. aja pak Moga Mbak Ika. langsung Bawa. Aduh kok Gunung Kidul kok langsung. aku seneng langsung Ora ya main lentur sik nggorokane. piye mbak mimin piye ben ngopo Main lentur tenggorokane sik bawa. Senengane kok langsung. Kowe seneng langsung ya nek kujine Ora langsung kok kaya Mbak Mimin kuwi mau lho. Piye? Kecetit. kok wong kok langsung. To the point, agek lak mlayu dadi pemanasan. oh Wong bal-balan nganggo mentasi ngene-ngene juga sik ya barang lho. jadi sok pemanasan jenengan Kulino no kudu no raga tuwa ora pemanasan ya rusak awake. Ayo. Kowe ngopo kok kemreneng? Iki menengo. Arep wong nyanyi Terus kok aku lho. bayangke pemanasan itu tak gua apa aku ya kate gagas awakku dhewe pusing. Bagus. Olahraga. Iya. Manismu. Wah iya. Gatot ya. jane ngopo to? Urung-urung kok guyu. Pengen mbok ambung ya, Lek. Anggo cima. Diambung mimin atau disekop. Gue mbok telepon nek aku terus trongok banget ngono ya ora kok le. Disekop iki. Nek nggo pajangan ya kuwi jek patut nek aku jak. Waduh. Jak jagung ya jek kewes. Wah.
Gaya. Cek madolke. Garwane sapa to kae kok lentur? Anu kae nyiseno Nugroho. Oh, mula ayu lah garwane Pak Dalang Kondang lho sak ora-orane. Oh, mula ngene ngadi salira ngadi busana becik. Unggah-ungguh tata susila nyenengake lho. Kuwi lambene sapa sing muni garwane Ki Sina Nugroho? Lah para wong kae nyiseno Nugroho mula bakal nitiske putrane Ki Sina Nugroho. Lho kan mesti bakale bapakne kaya ngono sok anake rak ngungkul-ungkuli. Wong wedok saka mburi bentuke kaya pralon ngono. Kaya ora kok nyiseno Nugroho. Ora ono. Kowe iki ora nyiseno. Anek tak iki to banteke madhep ono iki kowe. Nah, iki aku lho. Dari atas sampai bangkekane bawah. ono. Lho. Ono getane. Aku iki saka dhuwur tekan isor padha. Mengkari bolong nggon Ya kene. paling ora iki ngene iki. Mriki Ayo. Iya. sundel bolong. Saya nduk ismen rapopo. Agawe ruci tenggale Seprene aku ora mudeng nek ikaki ternyata ayu tenan lho. Lah kok piye to? Dhisik ora tak matke lho barang anu saiki. Dhisik aku sempat nyawang tatin iki rada. Nah, mulai busine mletik. Lho. Busine mletik bareng weruh wong ayu. Wirane. Awas sabar. wis deg-degan. Mas Janu. Rasa do obah. Wis meneng wae sila-sila ora usah do begijikan. Panggunge wis makjlek ngono. Sing ngebot-boti sapa ya, Lek? Nek abote berat badan ora dosane lho. Mas Janu ki lah ketok. Bener, Bagus bener. lah nggih nek. Janu Roparjo. Lah iya. Dregil saja Lah iya dregil. Ya. Apa kang si natya Ning wis tau lho tenan cerita niki. Menapa? Ning sing ngempul Dede Nika, pengempul kula sing sakniki wis stroke. Iya. Mayang ning brosot, penonton karepe mancik panggung kabeh. Jaman semono sing nganggo dangdut aku no. Yo goyang singgol. Dados. Tok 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 kose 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 kose, bro. Geblak. Kempule bablas. Iya. Mula ngati-ati. Maneka warna kok Lek cerita pepanggungan sejarah iki. pepanggungan. Lagi mau bengi ki ana lho. Napa? Dhuwur nggo wayangan ngisor angkringan kira ya. Kaya ekstrim ya. pesen gare anguk-anguk ning ngisor. Mangga. Umpama munduta rokmi Iki ana anggota PTS sing teko. PTS ini kenapa? Penggemar Tatin Sejati. Wah, saiki walah saiki di anu dhewe. Fans club dhewe. Wis gawe kaos. Lho, gambare trotokan. Wis meliber-meliber mau tengok kono. Tengok kono wae. Aku ora ketok tatine. Gek sing ngendi to wong iki? Iki lho. Gentram iki lho. Nggih. Iya. Wah niku teng putih-putih nek ora sinden nek meng ora tatin iso ora. Tatin neng streaming nembang ya Allah ya Rabbi dhek nang omah langsung Kok ngomah men bisa krasa kuwi ne oh alah. Mangga. Taratamtu tak turuti ibarat wong numpak Anu Mbak. perahu
Jajal kowe ora Ya, jajal, tau jajal, mau Mbak mie Mimi. iki kok ngrecok-ngrecoi wong lho. Ya. Sik iki copot ki lho. Ora apa-apa, Kak. Ah, engko nek dibales lho, Mbak. Apa nek sing copoti mau? Jarum. Brose. Jarum pentul. Oh, nek brose. Mbok brose esuk sekali-kali dipasang ning bathuk. Halo, Mam. Maksudmu nek suaraku apik kowe wedi nek pamormu turun. Biasane ra kowe nganggo ngono Ya sik to. dhewe kok ora setiap lagu kabeh dingonokke. Oh, mudar ora. Padahal wong bodoh iki mat-matan kok. Mat-matan. Oh, Lagu mat-matan. dolanan karo mat-matan iki Kuwi beda. Karakter lagu carane iki ngono kuwi beda. ngece, kuwi ngece. Karakter lagu itu beda-beda. Beda-beda. Ana sing Ngece rada pripun lenjeh, toh? ana sing ngemat, ana sing kudu semeleh. Kok Pak Seno ketularan dhewe ya dadi ucuk-ucuk ya terusan. Mat-matan lho iki. Ya kowe rene no, ngawaske kene. Mat-matan to? Mat-matan. Mat-matan. Lu mampa tanpa Aduh. Wes. Bubar. Ika. Gula wis enek sing berontak kuwi lho. Hei, Napa, Pak? tak omongi to. Kowe iki kok dilus nggon pipi barang kok gelem kok. Kowe iki duwe kentros. Duwe kentros. Duwe apa? ora ya nduk, kala-kala tak pungsekke, kala-kala ora. Bengi iki tak setrum sik. Setrumanmu sapa? Piye? Rasane piye? Ya suwe-suwe nek persahabatan. Lah luwes bar kuwi ya kelanjutannya ya terserah kamu. Dilanjutkan apa sampai di sini aja. Aduh, ketoke wedi aku. Neng matyane Waduh, karakter kok. karakter. Nek ger swara apik sing dan 8 kuwi apik kabeh. Apik kabeh. Tapi yang berkarakter itu yang dicari. Angel golek-golekan. Jal nidi Dintekke sisan. Kan tutup. temah Gondrong. Gonjeng. kok kau gondrong bareng temah gonceng angin jongeng paku Oh. lingan Luar biasa wah bareng gelem nembang ya apik tenan ini. Pun undang-undangane rak pun Sing kathah. apik toh. rupane. pun ayu nggih matur nuwun kalian Apa? perias saya malam ini Siapa? Mas Mamuk Mua Yogyakarta. Wah, sing lias mamuk to? Nggih. Wah, ya apik mamuk. Mamuk ki perias top e. Manci Iya. laris nggih. Top tanpa opah purun. Mangga. Baik ya. Nggih. Iya. Asik-asik. Hai. Apa ame-ame belalang Kupu-kupu siang makan nasi Kalau malam minum susu banci. rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci iku yang paling bergizi gizi Asik. Den. Ewer ambiar ewer ambiar Ambiar. Iya. Dan aku kok paling seneng anggere kembang rawe. Tang dong tang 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 dong tang dong tang tang tang. Kuwi lho penak banget lho, Nok. iya Apik tenan pengendange iki. iya Matur suwun. Wah, ku lho wis lunga to Ika? iya Pun, Pak. Lagi arep tak matur suwune wis lunga. Pun, Pak. ya wis ora apa-apa karang yo joget yo tenanan. Nah iya. Ika karo Apri, wah iso luwes banget. Nek sing siji ki meng ngewo-ewohi mata. sing siji kan telek Ya ora ngono kan jur keloro. dadak dikalang-kalangi wewohi moto sing siji ki ra patut dunggahke panggung ngoten ra apa-apa wis
Wis sing apik mung Ika karo Apri, Mimin kuwi letek ing jagat. Encen iya. Kowe bolo apa musuh? Tekane bareng kok mencet. Lho itu kleriune ngene iki lho. Pripun? Apa masuk mben wong do omah-omah. Nek sing lanang dukani putrane sing wedok aja mbumboni. Oh. Lah dadi bocah merasa terkucilkan, nengai atau wis kono ndang adus kok gek maem wis bar dirungokke omongane bapakmu mau paribasan ora malah lho ngono kuwi heeh ngono lho kleru. Putra kena ucap. Mbok-mbokan ra patut Sinudarsono. Ya kaya kowe. Heeh. Ha ya. Wong Lena kok arep dadi mbok-mbokan ki nak ya. Cara carane ngono lho, Nduk. Dadi Nggih. aja bumbon-bumboni. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sih. Ya. Mbak Ayu. So tak tin ki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. Padepokan apa? Ya mbu langsung laris kok ngono kok. Campur sari penyanyi bayar 150 ngono wis jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? Tu 5. Oh lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temennya Mulai, yo. siapa? Ya. Oh. Dikancani no ora Mbak Ki. Nah, ora ora kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngapa? Aku ya ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Sik. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasa ngiringi gamelan cukup sempritane wis melompat kabeh. Ya. Nggih, niki langsung napa? Dibawane sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek. Parisese wis metu. Bense. Sik ya Mbak Raga tuwa. Ya petang puluh telu kok ya toh Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan ya ora ngirimi apa-apa. Jenengan. Lagi rekon ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa cenderamata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 apa ya jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ini wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok Isine napa? batu nisan. Kok kirim dikir. Kowe ngomong dong. Kewanten nih, Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Oh, kembangane didikirke lho kowe. Ya. Gunung Galunggung Kapengkur Gunung Semadang Ketunjang becik di tengahku Gajulen kowe. Undung disempur Ulah sengkan Sik. Ora degek-degek ngono mendosol. Delekno sik, empiten sik. ngancik ngancik di negara
marang Elisa kok. Jare ra sobah. Pak Sino ya marake anu lek ndak joget aja degek mendosol terus ngrasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning ya pengen pitekno piye ya piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi nyatane prandiku ya rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola bali wis sing kono-kono sing ra prayoga rasa ditiru. Jamane ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke udratnya aku ki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong didusi padha liyane. Dadi nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek didusi wegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak mau dolanan. Mbok ya wis ben malah bangun dadakno kok ke anake. Monggo Mbak Ayu. Ning ya rekoso tenan pengorbanan tenan kok Mbak. Paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Alah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Keceplosan. Kowe vulgar banget. Sukimen, ayo. Iki streaming ya. Ya Allah rasa diedit. Ya Allah. Nyun pangapunten para pemirsa keceplosan kejujuran. Iki piye ta men? Enggak ukara deh. Aku atas sarai lho. Aduh bacot do sendo isen aku. Kok gendeng Ayo bangetan ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Aku senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku radong kuwi? Mboten pun rasa cerangke neh wong kene wis kisiknano mah baleni. Kok kayak ngrembug pleci ngoten Mas. Oh. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Pak dirut jepit. Mangga. Ya. Ya. Nggih, sampun. Pamundutan saka panjenengane ndi mau caritane? Ya, pokoke kuwi. Mangga. Modiar bancine loro nah. Iya. Megap-megap tenan ora diajar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e wau. Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Iki Tuwa nyapa? nggo ngapa? Patene wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakal krepo, wong nyawange wegah. Saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Cak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok sik tambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah kan mau nambegan apa Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane kan. apa kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi aja. Pak Seno ndawuhi lancang betul. senengane. Ndawuhi ya. Lho dawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul, Tin. Maksudnya? Ora go ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? iso. Oh wis iso ya Ini mung ngadeg. pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom dengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Ki soalé penonton semene iki do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya Kak ya. dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak, Nah, jelaske karo penonton. ora sadis. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes pawaan gendho. Ya aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki tertentu. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Nek aku. Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subosita nek. Ya, aku Nganggo delok angger-angger. berdua. Bu Prastiwi nyatane mbak aku ya ngejeni. Nek mbak Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak. Upama mripat kurang nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake budi saiki media sosial ku luwih pinter.
Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi didone aku? Rasa do siji-siji ku jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok Nek wegah laden bojo lu sedekahno wae. sedekah piye? Lah kok wegah laden bojo wegah terus ngapa? Ya kan wong wedok wis masak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di ongkrak-ongkrak kuwi. Lah, ayo capek. karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi kuwi karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malih? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas maca manak terus bengi brengkal kuwi karepku lanang. Bahasanmu lho. Iso apa piye? Iso. Tenan. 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 Iya, lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya, wani ya, Nantang wani ya kok. padake cepat. Wani. Wani lho, Wani, nyepeleke. Padake wedhus doyan. Sapa wedhus doyan? Iya. Rugi-rugi kok nek ora doyan bodoh apa ya? Wah. Ono wis banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki ya sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancen kuwi sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja cerak kono kan lanang cerak. Lah padha diapun. Duwe. Kowe mau menang potonganmu cilik kale. Kowe modus. Ayo, seriune Tin. Nggih. Langsung nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le kondang galak kok apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringane ngene iki. Iya, Nggo kenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Allahumma amin. Putri kang sulis yang warni sarihening mastika tuban. Assalamualaikum, J. Menika menderekke Pak Seno, J, wonten Imogiri, wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Oh, J, benjang dalu. Siapa ini? 25 juta, saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuto. Kan ngapa? Pangen mateni aku caro halus. Nang Kutub Utara po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira lawe Neno. tak perangkang bejana Bebelo. Bebelo wirat moyo Tan wurung. apa nguyang guyu ya? Angger setel kalem ki yo ayu tenan. Siapa? Jenengan. Nah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem oh. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak oh. Ben ra payu. Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. Waduh. Ambo cemplungke geni. Tan wurung sriuning kuku
dadi kusumaning Tuban. Ya, mangga. Nenone nanon neneno. Ya. Ayo. Piye ta? Ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak dengkulmu mlocot kowe. Lah piye ta? Oh, iki keprak kok tak Oh, tak. Bahasamu iso ora penak lho sing marai tak. Lah unine piye nek kuwi mau? Hating. Unine ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok. Bosok wae kupinge. Wong kan. Ayo kata wae. Eh? Tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudorungan kok ora. Ya, iki mau wis rampung durung le, bawa. Ampun. Ayo wis yo. Oke mesti. Apa? Wis rampung urung le bawa sampun. Ayo wis. Terus apa? Ayo dadi wis. Wis kebos. Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. Lah apa jenengan dong? Le omong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le bawa. Sampun. Iki dhewe ini. Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. Emang meneh piye? Ngene rek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu Ora ya. Oh jelas dalange le omong tenan ya. kandhani THT tenan. Apa? Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngapa telingaku? Mili no. Lho, nek ra Mili, Pak? pupung ruge bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah, ndelewer koyo ngono. Ayo nduk, nek ndelere mbok disedot nyo, sedoten. Aduh, lah. Gaweane no. Gaweane ngapa? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. .om. Ya. Biasane iki suwe enak. Aku wis diwas muni. Ora dadi not. Celik to? Celik. Ora aku kulino kok kecelik iki. Kulina ta? Heeh. Oh. Aku kulino tidak belajar. Waduh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Sampun nggih. Kosike. Lah napa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Iya Pras. Ya, Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, lah. Ibu kita. Ya ditraksi malah. Melakukan coba. Nah. Ya. Pak anu wis PS4. Iya. Apa? Paguyuban sinden 150 cm. 150 cm. Sendi. Aku sing loro kuwi. Nek kowe ora 150 cm kowe iki 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa piye? Tak gawekno tak nggone. Tak nggone mancing. Ben ngapa? Amen melambe-lambe. Iya. Go gendero jarene. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Dadi wong ati. Ayo. Ayo. Malah do mat-matan ayo. Iki kepiye ta iki? Malah do kemat. Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Tatin. Mbak Atos nek iki tetepan. Apa? Kowe tetep nyindir Tatin kowe kok ngono kok Mbak Tatin. Ha nek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggepe Tatin banci no ye. Ya kapien nek Tatin kaya aku. Iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Heeh. Ning dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Mok salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Mosok ora iso bedake. Ha ya padha kok. Ya kapien kula no. Tatin kaya ngono serah. Ya ora iki lonjong kae bunder kok. Apane? Beda. Nah. Ya lonjong ngeten nggih Mbak. Lonjong apane?
Napa nek mukae? Lah arek dikenaki kok dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho. Ora nantang. Sing lonjong endi Pras? Coba dumuken. Kene. Aduh. Cah nekat e. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP ra melu kok Prastiwi mbiyen. Iya. Yo mangga. Nah, iki penarine latar ora nggawa kuda lumping terus nganggo sapu. Yo. Lali saja ya. Siap pisan. Nganggo sapu ya. Ayo. Cendol dawet Cendol cendol. dawet dawet Cendol cendol. Cendol cendol. dawet dawet Cendol dawet segar. 500-an Gak pakai ketan. Jiro lupa terima anak pituan. Kita kita kita. Kita kita kita. Kita kita kita. La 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 la. Hey. Sik kowe iki nek numune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Gak pakai endok. 6 kilan kena nggo ngeyup jare. Sapa sing muni sapa? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho kuwi. Ora. Ora iso melu-melu kuwi sing wani muni ming aku lho nek liyane sampluk tenan ro tatun. Iya. Wani wae aku. Tak muni wae piye? Nah, kamu. Anak kowe iki genthuk-genthukne sinden nih. Demit Tirawani kan Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 lho ta kowe? Heeh. Oh, Apa? tuwa pisan. Ayo. Kok iso nganggo klambi SD? Sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora? Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh Alah. Ada deh. Iya. rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Lesu Bu Jogorno lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Ning Sinten isih sehat ayune kaya ngene. sapa ngerti nek njur wis ning anu ki nek tuku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken ra wis tak siapke. Ya tuku loro nggo karo kowe. Nggo kepentung-pentungan ye. Enak isa yo. Yo. Nek kendange ngene iki rak ya jogete cara India. Piye jogete? Dunak ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo, brung-prak, prak brung-brung-prak, brung-prak, prak brung-brung-prak. Sakia sakia, penari gurun pasir terena. Karo melet-melet tuh penari ular kok. Brung-prak. Oh Sakia, sungguh terpesona melihatnya. Tret tret tret. Sakia sakia. Nganggo ngene-ngene barang to, Pak? Ayo Aku rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba sisi sik. Bu Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo siji loro telu. Ya, Bu Sakia sakia penari gurun manira. Lah ta, ya bener. Bener. Iki lho tangane iki lho. Lah nggih. Ngene. Lah Heeh. Nagin ulo
kok ke India kan ya ngene kita mledan goyangan ning ngene Ning udele jane diketokke sithik. Oh, nek India iki Aja, iki modele dawa ya. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Cah nekat ora. Ya, coba Agnes ya. Sagia penari gurun pasir ternama. Yo. apa iki? Oh, Sagia. La aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Masa yo kalah karo Bupras. Ya. Contohana sik, Lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Di paguyuban PTS penggemar Tatin Sejati kok. Bagor ki ra iso joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbah. Iya. Apri aja ngalang-alangi, Pri rada rene lah. Iya. Penggemar Tatin Sejati nek ngantek pamormu merosot mergo joget India ra iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono Siji. to. Apa piye? Ayo tak kendak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Sagia senariku. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya drum band. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae Mas, gede-gede. Penak segede. Ngomong. Lah jenengan mau cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya Ya. sedengan lah aja cilik aja gede. Sagia penari nama lir Karo Pri. Piye lho? Bokongnya ya goyang. Ayo. Aku diwarai, Mbak. Pandangan matanya, bokongnya, tangannya. Ini kan Harus tontonan. gerak semua. Iki lho sing India asli. Yo, ayo asli. tontonan sik. Iki lho sing kepunakane. Iki kok limbukane entek ning mergo aku lho. Wis ben ndak apa-apa, wong aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, duduk. Ayo. Sagia. Oh, Aku mau ora nggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono Oh, kuwi. dadi iki goyangan, Nganggo met-met. mimik wajah, ngene pengaruh. Saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus. ngono nggo ganti ulare kan Ulare kan ra ono. Mau ora ono ulone tenan kok. Kok pon dileh ulare kanca-kanca. Ndi padha duwe apa piye? Do nggawa iki ora. Lah ndi? Ono sing ngene iki. Apa nyileh nggon aku sing wis jinak. Ndi? Ora usah. Aja, kuwi ming kisi, ming cilik. Ayo. Kisi to. Nek ora iki ra rampung aku ora tak rampungke. Ayo. Siji, loro, telu ya. Diwarai Ya kok mau kowe mau. Kah aku nek nggo melet. Sagia penari gurun pasir. Karo Kenapa itu? Ngasah isen wong aku wong tua ra isen. Ayo, Prasti, ayo. Sagia, ayo Pras. Ayo, Bu. Ayo. Sagia. Oh, ra isen ta? Ngasah lho, isen. Bu Prasti wonge ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Allah. Ayo, masa ya kalah karo Bupras. Wis, aku wis lho mau. Durung maksimal, durung totalitas. Saiki sik, wis iki. Apa jangan ora saduk kenceng-kencengan. Takon ki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa pakai kanca idoen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? saiki nek Iki. penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae Tin. Malah ora Lalu jengkek. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang langsung jengkengi pripun? Goyangan India kira Kok aku aku jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti iki. Yo siji, loro, telu. Sagia penari gurun pasir ternama. Asik betul. Sagia. Lah Mubeng melihatnya. Iya, asik. Pendek. Iya. Stop,
Jos, bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungannya karo bolot? Kok panggungnya kok dagdug. Bolot, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintekke yo. Cepat. Pras, ayo. Ya ora. Ora. Ya apa ora? Kok mas ditawuri? Aduh, bupras. Iya apa ora kok? Ya apa ora? Oh, iki deh. Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok terus kowe muni, iya apa ora? Kok ora. Ora gek do takon selak pengen jawab ya. Senengane gawe atikan dhewe kok Pras ki. Ora njaluk duit ya. Oh ya, nembung kono aku. Ojo rasa njaluk ngono ki wong pancen wis ngono Mana? wis cemep. Apa? Tuh lho. Kuwi yo mripate yo weruh-weruhe lho. Ya weruh lah mau liwat ngono aku kok. Menadil, ndak engko dikira sing tak. Ya Allah, akeh banget ki lho ora dikek-keket mau. Ya cereweti yo ngapa? Wong iki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sinden. Sak karepku, wong sing diundang aku kok kowe ora udah melu aku. Cek kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cek kurang lho. Apa ya ben? Ya ben arep tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 08 678 nya 100. Lah iya kok kancane ya nyinden nih. Sing nyambet gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa ki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk ming padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salahe kok. Wis mbok wis ngene kek nek aku tak peke dhewe. Wis ora iso. Bangane rame. Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Iki yo sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyongku tambah-tambah. Kayak durung ngerti duit sindan-sindan. Ngerti wae nek ora tak kei do muring-muring ya. Ngerti karang do wedi kowe. Oh ngerti. Wah, Ngerti ya nya. wis kene. Didum. Oh, wis krungu. Ngomong koyo apa? Wis Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ra entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok Mosok kok Prastiwi, cara iso dikalahke. Iya. Nganti seprene ra ndek bojo do wedi ngepek bojo.